Iki masakan Cina. Oh, jenenge apa? Iki jenenge anu. Dang Ciyun. Yo kosong iki lho Le. Aku iki ae wis. Loh, Leli. Bagiane sopo? Super. Wis. Ayo. Aku iki rada lemes. Aja lemes, men. Sebelum kita makan, mari kita berdamai agama dan kepercayaan masing-masing agar dalam makanan nanti kita diberi keselamatan. Amin. Tidak ada halangan apa-apa. Berbagi kita selamat. Selamat Leli. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikalah nabi mara sekelana. Bagian ada benar. Amin. Amin. Ini khusus kanggo Jaki di Mbak. Dok lele. Wis menenge. Ora, iki masakane apa jenenge? Konsepe iki masakan Cina. Oh, jenenge apa? Iki iki jenenge anu. Dang Ciyun. Apa? Udang yo to, Mbok, udang. Udang cumiam. Ra betolo ngomong ya kandhan yo. Iki mun tak kira jar. Dang Ciyun 300.000. Sumpah. Heeh. Lah iki jane kene opo? Dene koyo ngene, Mas. Iki nang. Kadhe iso ning rusak kan. Aku yo pusing. Yo. Konten iki. Konten kok ora patak. Konten iso dijablok. Kadang-kadang kada dijablok malah. Aku lak wis ngomong e, memang sakloke tak welingi. Tiba gagal ceplok no demang. Nah, mau di pak itu kok masakannya dewi kok. Ayo bismillah. Awas kui, perlu absen. Dang Ciyun. Ayo. Nek aku dhisik lah. Iya lah. Iya ben jago. Jiko sakare. Lho iki yo gagal lah sing gede. Ayo. Wis mateng lele. Mateng paling ping papat kok. Mang dingere no. Nek gak mateng, iki tak cek. Mateng, mateng. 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 Makanya harus dicocol iya. Pakai taos. Iki dang Jun iki dang dang lampok. Enak deh. Ya apa jerone? Sampai hari teko mangan borai. Teko lah, ayo mau. Ayo. Mau sing gedhe le. Lho ya kan. Sing gedhe oh ini. Dang Ciyun dulu dang Ciyun. Dang Ciyun. Oke, dang Ciyun. Ini kepala dang Ciyun. Gitu loh. Kiwat tuh be aja udah. Ya Allah, ya Allah. Ayo cak nama. Nyok. Kue kok. Buat cekal ini harus dimakan. Bosok ya aku. Lu udah dimakan le. Ini. Dang Ciyun. Iki ya. Iki. Ini kepala Dang Ciyun. Iya wan ya. Datang. Gak enak. Belok metu. Baru baru gue gini. Tidak mau sih. Bukan. Cokelat cokelat. Gua gue itu ya. Kak, emang sabun kak. Oh, kak anggur itu enak. Yo. Cacau. Iku nganu mbak. Jeki yo aku milan nih. Nepen bawa mak makin mbak. Nah yo. Kapa orang kolu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak lah. Enak. Makan enak. Lah kok ora nantang? Ayo sampean. Sayang aku gak usah ya. Aku maksudnya kan hamil to. Nek makan gosong-gosong gak ngomong gosong kan gak oleh. Maaf ya teman-teman. Wis sampe tuh repot. Wis sampean ae. Iki aku diwakilno Mbak Mbak Palupi. Iya, singkat iki ne pindho jare Mbak Palupi. Ambil. Mati. Ambil. Lho mbok buah lah. Aku mau gosong. Yo gosong iki. Iku lho Le. Aku iki ae wis. Lho Leli, bagiane sapa iki? Lho iki. Ora kene wae iki wae tong telu iki. Ayo biar. Ayo Mbak Jeneng. Gak apa-apa iki kopiar lah.
Jangan ambil. Aku sepurane. Itu tulang iki apa? Nih, guys. Iki apa udang? Heeh. Dicacal sambel. Aku sepurane yo, guys, lek bentuke gosong ngono iki gak oleh. Udang. Itu udang galah iki. Udang ciun. Eh, dipamah enak jenenge. Wong kowe mangan sing kuwi kok ya. Masih kit mau tepung apa iki, Mas? Kontol. Kontol sapi lho. Lah kok iki piye lah kok iso? Masih kit tepung apa iki? Tapioka. Lenyek ngene tepunge. Lah iki sing goreng bos, tak korono. Eh, presentasi iki mang Mm-mm. Perpaduan ku lho perbandingan bumbune piye jajal pengen roh apa apa. Iki jenenge bumbune ora kune. Sopo? Mandor. Ndang sampean tepunge apa enak pengen roh. Aku iki tok jak mau ketoke. Tepunge dinggo kuwi kan. Yo kuwi mau tapioka. Ora enak tapioka. Apa? Terigu. Terigu. Maizena. Maizena. Sampai kentang. Jepang aku maizena. Jajal. Lah yo yo makane banyak Mas. Hmm? Pengen ku iki lho. Nek crispy anu ki nganggo nek nek mendem gawe lamelok yo. Oke. Nek pengen crispy kuwi nganggo ne tepung beras. Mending dari pasar. Iki ora crispy. Nah, iki konsepnya mau bikin apa? Udah aku melu sing blendung kuwi yang blendung. Dono Mas Dimas. Lah iya. Kecine mung keret gak blendung. Iki kakane anu. Kenapa? Ora. Kamu jangan kulo. Apa mau lo lek? Kentang. Kentang. Nek mosok pakane kentang. Iki mateng. Ge. Nggek, nggek. Iki mateng lagi. Mateng. Pangan lo. Makan lo. Emang matengnya ngene, yo. Iya. Kok aja kaget banget ndak kiyu nae iki. Enak dalem yo. Jaki mangan siji lan iya sama. Lah yo panjenengan mundur sithik mbak sampean. Emang ngono. Wae to nanti pangan. Ayo le. Ndang siu le. Pan. Pan pal. Masang iklan dulu ya. Kok ini mau ora le iki mbok pangan pil mbok coklat muntah malah. Ya, mateng le. Apa ini? Tepung le. Ora. Ora. Iki lemak jerone. Oh, lemak jerone. Lek gak dicuci. Lek dicuci bersihan. Duh. Dibuak, guys. Mas Mandar mau tega enek kuwi lho. Baik, aku tak lagi kayak. Bismillah, Bismillah. Yo, kengon nak main tar buat tabak nuker. Aku ambil kue tak yo. Yo, Allah. Perasaan kau. Banyak pangan le, enak. Kau aku pernah bapak lah. Emang mat. Orang orang aku bintu lagi. Bintu apa no? Bintu di pangan lah kok. Kosek yo. Yo. Enggak. Kosek piye? Kau mau goreng nih? Dang ciun. Asin rasanya. Dang ciun le. Wasin kan enak ayo enak tapi wasin enak pra enak wacul gegerim kok enak enak aku ngomong enak tapi wasin mas asin pol iki dek nek kaken diabetes sih lha aku mangadurane paling angger nyemplung ae mateng ya iki cek lek didandani kok yo ora iso bentuke ngono daripada mbok dandani mending gawe nek lek soalnya renovasi lebih mahal daripada pembangunan rumah. Tapi ya. Ayo dong Ciu. Enak ya. Enak le. Oke. Kamu ada cerubung laler gue lo cacap. Dong gue kesuain kok buang. Wah. Dong Ciu. Sepet tenang kau main dong Ciu ay. Dari pangan loh. Nak. Enak. Wis mateng, matenge yo ngene iki. Mbok kon garing pega iso. Lah nek anan mah alot. Apa nek nek mateng? Iya, kan nek cumi overku kan alot. Wah, iki berarti mentah. Oh, enggak. Pas. Nek overku alot. Walah. Kok matu? Iki gombelang anu kiyang. Iki nyenyak terus moyo. Asem kowe. Iki akan gula yo. Ndang ciu. Ora. Wedak ciu wae kok iso sepet nang. Adek ngono ae. Jak nek mbok guai terus e jak. Ora ne, wis nek. Nek ngene kok. Wis nek ngene kok. Asem di SMP. Iya. Iki lo jak ndoke iki suwi istimewa jak. Banyak kowe. Iya. Coba-coba ngombene yo sayang. Amit. Amit.
Dan ada balik nah le. Dok apa? Nangon. Lah kuwi dok, mbok goreng ambek tepung neh. Oh, dok tok. Ki dok tok ki, dok uyahnya. Ya wis. Iku tombol iki. Ya. Nah. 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 Iya lah, ki penumbuh brengos. Coba pangan sik jembrok. Apa yang lakukan lakukan ini labi-labi ini kecil dek sampai besok ini berjebrak besok. Oh, nah, ya. Apa leh? Aku ringin. Kau juga dah men. Abi ini pun apa pun layak tinggi. Buat. Okay. Aku. Terus buat. Buat nggak? Lah aku itu kau kamera Ariman. Ariman di gua kamera. Lo. Mendem leh. Sido. Dok pergi ngoyai sampe. Le. Ngoyai stasiun. Ora le, dek iki mok suwur. Suwur ngono iki. Gesak anoke ancen. Percaya wae gesek nak masakanku. Rum perasaan mau ngonten iki wis tukang isa-isa ae kok. Enak masakan iki. Tukang nyoting le. Tukang nyoting. Model iki kok tapir. Tapir Tiongkok. Kok seri. Astagfirullah. Ini enggak masalah. Iya, Allah. Ayo, wes ana. Ayo numpak pulon, kita podcast yuk. Yo. Yo wes ayo. Enak duit gua iki. Yo, ayo. Ayo wes. Wes guys, 10 menit lah lah, gosok ngene.